Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Lah iki pemirsa yo. Iki maknya arep metu karo anak lanang ambek anak wedok pemirsa. Soale Pak wis metu disiki. Jadi iki arep isi bensin kok sekalian lagi pengen golek kue putu. Kue putu pemirsa. Jadi kok nek enek kue putu nek ora yo wis mbah kok golek bensin tok kok. Kue putu kok bentuke. Yo, saya kayak ngene pemirsa diikuti ya. Kayak iki yo, bentuke kayak iki yo. Ngantri pemirsa isi bensin nih. Ayo Rono mengarep wi. Wi. Pasar malam apa pelaran no. Mending tereng ceput tuku sing dipengini. Iya. Walah besek gudi. Bes apa iki lho? Bes apa iki pemirsa? Gudi. Tingkat yo. Kayak tingkat pemirsa dhuwur banget. Yo. Mati lampu, seambi. Bali lodi. Coba lenggak-lenggok nanti nek numpak di sembrono ini walah wis ora enak iki. Oh kilo nah isek buka alhamdulillah. Kowe mateni sik jar. Video ini pada apa ya? Lagi lanjut pemirsa tekan nggon berhubung iki jare ngantrine suwe ya kudu sabar soalnya ya emang ngantri akeh pemirsa. Loh. Teko, lunga tapi padha teko.
Nah, ini pemirsa persiapan membuat kue putu. Berhubung antrinya masih lama, jadi Mae sudah seperti biasa minta izin dulu sama bapaknya. Alhamdulillah diperbolehkan pemirsa. Jadi caranya nek gawe iki dari bambu pemirsa ya. Ini Mbak. Ayo kan tanisan. Mau antri besok jam. Nggih. Jam berapa? Jam berapa? Oke. Nggih, nggih. Sampai ke arah mau kan kono. Nggih, alhamdulillah nggih Pak nek Kita ngoten. niki pun dalu Pak. Nggih, niki wau kula nggih kalih yogane kula netek wis bengi uman ora. Pun dangu nggih Pak sampean. Apa nih? Sadeane niki. Lampun tahun 95. Oh, sudah doangu pemirsa. 95 sampai sekarang pemirsa tinggal tinggal ngepengno pemirsa yo 95 sampai sekarang itu udah berapa tahun. Alhamdulillah laris manis. Ngantri ini sampai berjam-jam pemirsa katanya. Ojo ngene tadi kene kono. Oh, ngantri alhamdulillah sih. Langsung ini toh. Macet pemirsa, lampu merah. Alhamdulillah pemirsa sudah sampai rumah. Mari kita unboxing kue apa ini? Putu. Kue putu pemirsa. Ayo, Pak celuk. Mas Andi ayo Mas. Nah, review apa kue putu. Emang orang gerak. Murah. Itu sih, itu sih. Mau sak bungkus ini bro 5.000. Mbah pokoknya belinya Atau 10.000 terus bungkus. heeh. Iki delok isine berone isine sik bungkus 5. Berarti sitok 1.000. Murah ya. Murah pola. Emang belangkemen ceritanya pemirsa. Isi bensin, ngomong toh. Pak celuk Pak. Oh, itu pemirsa. Kayak koyo apa iwel-iwel. Iwel-iwel. Iya, cuma versi bumbung. Mek sindok nek ora mek sindok. Mek sindok wi. Ndak loro apa? Garpu nek ora. Iya, coba. Mbek piring. Piring atom. Wis iki ku dianu mosok ape kuwi. Piring sing atom wi. Ndine gula apa? Ketoke Pak gak doyan kok.
Iya, mayurnya gula, Bang. Iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Mak wis suwi pemirsa pengen ngene iki. Gak sabar ya tok wisan. Lah ngono. Pakai sendok. Oh, aku anaknya. Ya gak apa-apa garpu. Mbok siji ya wis. Duduk ah. Ini kecil. Gak tahu ya. Piye mujure mah piye mujure ini. Sekarep wi. Lah kuwi wis ketok noke. Jajal hitung piro entuk piro? Saada. 45. Ketoknya 5. Berarti berapa? 2000. Oh iya, sitoke 1000. Hah? 1000. Wah murah meriah pemirsa. Nah dicoba. Enak. Enak. Lah yo tek mang mau. Enak toh? Iki jajan wis dari 95 pemirsa. Sampai sekarang wis berapa? Oh, dari 95. Nek enek dodolan iki dari tahun iku. Berapa tahun wis? 30 tahunan yo. Coba tak kucing tak aku. Walah. Ayah, Ngomong apa? tanganem lho Ndi. Saya dipangan cicak kucing wi. Nah, sik nyegah aku dipangan puran depan ya wis. Enak Pak ya. Enak ah. Aku disuapin toh, aku sing pengen dadakan malah ora dikekeki. Saya nek gulane kok. Gadut jarene gak enak isine Pak, gak enak isine gula. Wis kita pangan sik. Pak, jarene iki nang gadut dijeneng kan gak enak. Nang gadut isine apa? Gulane gak enak dijeneng sego asin. Sekasa. Iya, Cek. Oke, baca bro. Ini ora Korbannya akeh yo. Maksudnya iki level, tapi iki enakane iki dibanding level. Level iki serete kakean iki kabeh seret kok. Iki versi bumbung. Ayo level iki Kok sego jagung. serete. Lah maksudnya iki suka jagung gitu. Heeh. Tapi Karo dia klopo ora nyerep ini. dipero. Iki ora nyerep ini, kok nyerep ini. Yes, kok tak kayak wisan. Ora dipangan wiwi kuwi. Iki guys. Iki nih. Gak gelem. Pakmu gak gelem. Iya, Pak. Wis do mungkur, gajah mungkur. Iki kowe neh ora wi? Neh. Kene. Pakmu ora gelem. Tapi aku ambil isine. Iki pemirsa Mas Andi ya wis. Terus jene wis. Wes aku juga kowe. Jono ah wi. Hah? Iki sego jagung di. Iki lho Pak, akeh kok. Ora oyo-oyan opo le? Iki tuku Pong. lho, Pak. Wong ndekne tak kok dulang aku kok oyo-oyan ngene iki lho pemirsa. Jenenge kerukunan ki yo ngene iki Pak, gak seru kok nek ora ngene. Sing oyo-oyan ku sapa? Ini pemirsa, mantap. Kelapane waki, gulane yo akeh. Dadi krasa, ya kurang luwih iki kaya sego jagung sing lemes pemirsa. Nek iwel-iwel kan akeh ketane. Iki versi lembut. Iki lho Pak, gelem ora? Aku tuh kurang ada. Soalnya apa pemirsa?
Pak gak tuku rokok, dadi melok ditukokno iki. Nek biasane ngono kae Pak njaluk nggo rokok ngono. Hmm. Lembut. Anget-anget. Dicek iki lho. Sing oyo-oyokan sapa? Gak oyo-oyokan. Aku kan njaluk ndundang. Ambek Andi didurang. Lah aku kok nyekel iki. Kok nyekel kuwi iki. Terus dikeki. Sing ora nek gulane ngono terus petane iki. Tok cek panas. Ngantri suwi. Ora jam-jaman. Aku jagung. Iwel-iwel iki. Iwel-iwel pat. Persis go jagung. Uber. Iki tapi kan nganggo bumbung. Murah Pak 1000. Panganan zaman 95 tahunan. Tahun berarti saya nek 30 tahunan. Bu yo. Jangan prok saugel mo. Wonten iki. Lembutan iki ya. Tapi tamanku ndecah. Itu. Entek meler. Ada yang ora pedes. Sampai tisu pemirsa. Ini tisuku ndi? Wis rodok. Ini dah. Ini kayaknya. Ora sapu tangan. Wis sapu tangane main di wis. Lah nek tas nang. Pasiran kok kayak tiga. Ami, pasiran nang kok kayak di. Boleh ya. Kok kayak di kok boleh. Sementara pasnya buat candang apa lah, pasiran nang lo. Usulnya gak enak kok. Tuh, batasin di. Pasti kan tak meninggal kene, Bang. Iso lali ya bikin bebek online. Mana gua candy? Lah di mana aku lah yang tak ada kue kok. Mbok wena aku kan takon balekno Itu apa? Pasiran. Raro. Berising kok. Hah? Berising. Gimana tak balekno pas ngene lho iki lho kita mau ikut iki. Besar. Lah yo tak sendi. Lah. Oh so gak bro, wis nyekot terus metu atik iki. Kan aku, sapu tangannya ning jero kono kabeh. Kalau sedikit boleh ya, dalam buku itu dalam mati. Sapu. Loh, mbok tekno, Pak. Ngeri iki. Sama lo kayak dintekno aku lagi main sitok.
Walah aku golek lapiro anggitku nek menawa dingingi siji kas. Bablas di. Ora konten ya. Pemirsa, oh gak los. Dipateni bereng. Nah, iki mah aku lagi mek sitok intine kene. Terus ngen mang sisa pira sitok bisa ugel ya. Loro. Loro raje, sitok bisa ugel kok. Jajal kok delok videone. Tak tinggal mek sapu tangan kok di bablas nang ditek ngisi singkat. Ya wis pemirsa kaya ngene iki ya pemirsa sepulane. Nek tiga iki ndekne kudune iki porsine porsi super jumbo. Yes pemirsa juga sampe nae videone mae. Salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Mak Legini family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsa Mak KB. Terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kok banyu kali. Aku kok Ibu Syukur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.